dosa ing Tanjung. Nganti tumeka ning satengah ngalas golek buron pono ing alas. Ning ora ana satu kewan kang kumliwer babar bisa. Belum. Ae kok ana satu kewan macan kang loncat ana gumbul kae. Coba. Kaget rasane penggalihku. Sawise aku nglepasake nyenyep. Tumeka tumancep ana sak kiwa tengening grumbul kae. Ora ana satu kewan kang ndak duwe mau teko ing papane malah kowe kang jumudul saka ing grumbul kae. Wau boten wonten sarta utawa kewan. Oh dadi kowe to memang. Si Ratu Surayune boten ngenani raja kula. Sing gedhe pangapuramu ya kisanak. Umpama ta aku luput kelawan kowe jalaran, tenane aku go ora ngerti yen ing kono ana kowe. Kowe iki jalma menungsa lumrah apa bangsane lembut? Ing antase kene satu kewane mung siji loro. Alas dong liwang-liwung kang semene gedhe. Ora ana jalma menungsa, kok mung kowe. Yen ora duweni kaluwihan lan ora bangsane lembut, rangka lamun. Nang aku iki dudu bangsane lelembut. Aku iki menungsa padha kaya dene sampeyan. Kowe menungsa? Yo. Sopo aranmu? Aku Sri Asih. Sri Asih. Bali takon sampeyan sapa? Tepungke aku pengayoman saka ing Tanjung Anom. Prabu Sindunegara. Ayoman saking Jawa. Tapi kula sampun wantun duka trapsila dhateng panjenengan. Sri Asih. Ora ana luput kanggo kowe mapan kabeh iki mau mung tinemu kabejan Mbah. Lan kebeneran aku ketemu kelawan kowe. Matur nuwun dene kowe ngajeni kelawan aku nanging dudu trap-trapane. Sri Asih, iki ana satengah ngalas. Mara coba kowe jumeneng wae. Ora apa-apa, Sri Asih. Mboten parek duka. Ora. Kejawi nek ngoten. Aku ora tau duka dening sapa wae kok. Kawulaku wae ora nate ndak dukani. Apa meneh iki salah sawijining wanita. Wanita kang ayu endah sulustaning warna. Pindaning betari kengejo wantah. Tenan. Ing praja Tanjung Anom kae praja kang gedhe. Ning ewondene akeh putri ora ana sing angungkuli ayune kelawan kowe. Ya ampun kesangetan agen ngalem bono. Mudak damel bombong raos badan kula. Sri Asih. Coba aku tak tetepungan rumaket kelawan kowe. Nggih monggo. Yen ana luputku aku njaluk pangapura lho. Iki aku nyenggol dening kapribadi. Kok kowe ana tengah ngalas mung ijen keng tanpa ruwat. Yen nganti mengkono satu kewan kegalak mangsa kelawan kowe, wong tuamu mesti tinangisan melu kelangan. Ora mung wong tuamu, bojomu go melu kelangan, kapedhotan katresnan kelawan kowe, Sri Asih. Sampeyan menika kok gojek. Gojek piye meneh to? Pacangan mawon dereng gadah kok bojo. Pacangan durung duwe. Dereng. Yen ngono kowe durung nate cedhak karo wong priya. Bar pisan dereng nate. Kula niki tasih prawan. Tenan? Yo. Prawan tenan? Nggih. Durung nate sambung tresna karo sapa wae. Saestu dereng nate sambung tresna kaliyan sinten nggih mawon. Sri Asih, Nggih. bloko suta wae. Sawise aku ketemu kelawan iku. Aku kudu rasa tresna kelawanku. Iki ra mung tiba sak umpama. Kowe ndak pundhut pinangka garwa kira-kira gelem apa? Yen pundhut minangka garwa. Panjen menika ra nggih boten gojek to sirwa. Kok gojek piye to? Lah tasih sesembahan. Nalendra wonten ing Tanjung Anom. Lah kok badhe pundhut bojo? Wadon saking Karang Pradesh. Menapa sak manginipun boten badhe semakas panjenengan. Pancene dipenggalih kaya ngono Sri Asih. Kabobot katimbang ora bobot lan timbang. Mbok menawa ngeling semi yen kowe ndak pundhut minangka garwa nanging ora. Kabeh iki mau sesa-sesa kang lakoni. Kang
nglakoni kuwi aku. Kang nglakoni aku. Aku ora duweni rasa ego lan pekewuh dening sapa wae. Jalaran aku wis kebacut tresno karo kowe. Manipun kula dereng seneng mawon. Mula kula boten mawon. Aja kaya ngono. Aduh, lah kok malah jawel-jawel to sinuwun. Saiki saru. Ya mergo aku ora bisa ngampet hargane kanekson ku salah ketemu lawan kuwi. Pengen cedhak sinakat lawan kowe sak awase. Ampun ngaten. Kula wedi nak sampean ngaten. Yen Cinandra Sinuwun Prabu Sinegara. Ampun ngaten ki. Aku yen bacot ki bajing bojo. kowe mesak tok lawan aku. Alhamdulillah. Nek rewangi aku wis terus tak lawan aku. Lintang, lintang. Aku kapisan duwe tembung seneng lawan. Sopo-sopo sak liyane aku lawan siramu. Ora sah dadak duwe rasa iku lan kewuh apa dene sing lawan aku. Piye? Senengane bengak-bengok ora mlayu wong meneng bae kok. Lah wedi kok ki dredeg. Wedi kok nyedak ki piye kowe iki? Wedi nek ra umah. Lalitan Ampun to sinuwun. bisa Yen bacot ki. maksud ke piye to? Tetep tak maksud ki. Aku lho boten murah. Aku kan ananda nganyel kok seneng. Lahir batin aku tresno lawan kowe. Lahir batin pisan bae kowe ngucap aku tresno lawan kowe Kak Mas. Kono wis aku seneng atiku. Kula boten tresno. Emang sliramu ora welas lawan aku ngatasi aku pengayoman kang Kumbinarto.
Ewan dene mung ndak rewangi aku ngemis-ngemis katresnan kelawan bocah kang saka desa kaya dene sliramu. Nanging yen ora aku wedi yen ora komanan, ora mbok tresnani. Sriasih pisan ladenana wae aku yo. Sisan kowe tak pundhut pinangka dadi garwa. Ya. Boten. Ya. Sriasih. Yen ora gelem kok banjur ngucapke kaya ngono banjur ngesuk iki lawan. Yen ngono kayu kok duwe rasa lawan aku. Sriasih mandeka kowe Sriasih. jagongan lawan mumpung kabeh para siswa iku yarung iki lagi wae do nyambut Mas kula niku saben jagung kok saben dina ayo rembug niku napa beda karo iki pancen ana bab-bab sing bakal ndak takonke karo bab perkawis menapa ayo aku kuwi krungu jare kok ana padepokan toya arum iki ana sawijining wong sing ngedeke sayembara. Lah iki aku kepengin ngerti tenan iki sapa? Wong-wong ing toya arum sing ngedeke sayembara. Dados panjenengan menika pengin mangertosi sinten ingkang nganakake sayembara. Bener. Apa ingkang nganakake sayembara niki kula? Dadi kowe dhewe sing anakake sayembara. Nggih. Jari seni-seni sayembara ki apa wasiat? Isinipun sayembara. Sayembara tanding wasiaking. Sayembara tanding. Nggih. Sinten ingkang saged ngalahaken wasiaking? Ututanipun adi kula Sriasih. Dadi marang sapa wae priya sing bisa ngalahake kelawan kowe undu-unduane adimu Sriasih. Nggih. Wasiake. Ayen sira duwe tamu sing kaya ngono kuwi. Ayo padha wae kowe iki bakal nyengsarake kelawan adimu Sriasih. Lah kok saged nyengsarake adi kula niku? Ayo mesti wae jalaran apa? Kabeh ilmuku iki bebasan wis tak tumplak ndak ana jiwa ragamu ngenani bab olah lokasantikan olah kanuragan aji jaya kawijayan aji kejadukan lho banjur sapa nom-noman ing toyarum kene sing bakal bisa ngalahake kelawan kowe. Yen ora ana sing ngalahke kelawan kowe adimu Sriasih. Lak yo dadi prawan kasep to, Dados panjenengan menika nguwatosaken boten enten tiyang menika saged ngalahaken kula. Apa? Yen wonten sakiwa tengenipun padepokan Toya Arum, menika pun ngertos sinten wasiake. Nanging anggen kula menika nganakake sayembara tanding boten namung sakiwa tengenipun Toya Arum. Sinten kemawon menapa? Nggih, sak dhuwur-dhuwure langit menika tasih wonten langit melih. Boten bentenipun tiyang jaduk. Tiyang jaduk niku nggih enten tiyang jaduk melih. Yen mangkinipun cepak jodhonipun adik kula Sriasih, enten pawongan ingkang saged ngalahaken kula. Dadi umpama ana priya sing bakal ngepek bojo karo adimu Sriasih iki aja sak dengah priya. Nggih. Sing duwe kaluyan Nggih.
sing mengkone bisa tanggung jawab. Nggih. Saged ngayomi lan ngayomi sakipun kaliyan Kene, tulungi adi lungi. Yo. Ayo Dek, ya tung. Ayo Dek. Aduh kakek. Ayo. Iki aku iki piye to? Aku enak-enak lungguh weten giang iki lho. Sing kleru ya sampean. Lah ya malah nglerokno aku. Kleruku ku lho manggon ndi? Lah ngerti ana wong mlayu ora gelem minggir. Apa ya aku ki ngerti nek kowe iki mlayu. Tur meneh. Mlayu sak mlayu ki ngerti ngarep. Ya nek sing mbok tubruk ki aku. Yen mbok tubruk kayu ora bendul sirahku. Apa meneh umpama sing ditubruk aku Ora pernah mesake karo bapak. Nanti ngono ki mergo aku gugup kok, Kak. Gugup ya gugup, ana perkara ki ana perkara. Satrane iki apa? Kok nganti gawe kowe gugup? Aku ki mau ora nang ning sendang arep adus. Iya. Ngira pantes umbah-umbah. Heeh. Lah ning kono aku kok digodho wong lanang. Kowe iki Heeh. digodho karo wong lanang. Wis ya. Lah nggodho iki lho piye? Aku dijiwiti, Kak. Lho. Bocah lanang mau wani jiwiti kowe. Pipiku iki dijiwiti. Pipimu dijiwit. Heeh. Ngono kowe rak ya dibales to, Sek. Iya tak palah. Ngono iki cetha, bocah lanang mau ora ngkoto, ya to. Engko nek ora mbok bales, iki malah ngunjak. Bales e. Pipimu ora mbok jiwit to? Iya. Bales. Iya tak palah. Mbok bales apa? Ini pipiku ora dijiwit. Iya. Tak wales. Bales kok. Bener. Ora mangsaku ki balesmu nganggo watu. Nek sing dadi Keprokno. wongku. Wong ora tak sumbani. Iya. Niki aja wani-wani karo aku ya. Hmm. Aku iki sedulure Kakang Wasyake. Bener. Wong sing pilih bubut, pilih tadi. Iya, ya ngono. Iku yen wani-wani ya. Gede cilike poklek ra gelem. Poklek. Heeh. Malah tembunge nyelekit. Tembunge piye? Ngene jare, alah sese. Sedulurmu Wasyake kuwi kon rene. Mengko yen ana pengarepanku, tak ijak-ijak, tak poklek, tak ucal papali. Bocah lanang mau wani nantang aku ngono. Heeh. Aku arep dioklek-oklek. Arep didak-dak. Digoreng kalen. Kowe semikir. Iya. Bocah lanang mau wani kurang toto karo aku. Ampun, Sapa? Apa bocah lanang iki sing jiwiti kowe? Tak kira kok ora. Mergo apa? Coba to sawang. Lagi teko ning omah wae gawane jajan karo banyu. Iki wae. Lah, bener Apik iki. to. Itu. Iya to. Tenan lho. Monggo. Lu kok keluar. Benar. Aja sarunggan. Sing alus. Kula golek palunggon mrene. Endi lungguane? Kurang siji. Wah. Sing alus. Lah nggih. Monggo Bang Tampi. Monggo tampi. Boleh, dicoba le. Walah. Kaya diserahke aku kabeh iki. Yo kono, ora kabeh. Iki ngono sik meneng ae. Nuwun mangke to bisa. Nggih. Boten ateges kula menika kami tambuh mapan nembe sepisan menika kula ngertos dhateng panjenengan. Yen nitik agemanipun kados dening Ki Agung Luhur. Lajeng paring asma sinten wingking saking pundi? Inggih, menawi panjenengan sudi mestani kula pun Tejo Baskara Bupati Parangkencana tasih Joko Tumaruna sugih bondo donya. Kula sowan ngersa paduka badhe nglamar ingkang putra napa dipun tampa. Paring asma Tejo Baskara. Baskara. Saking Parangkencana. Nggih, Salah setunggalipun bupati. Bupati. Setunggalipun Tan bentenipun kula. Kula ugi salah satunggale kadang Adipati Pemancat.
ingkang nami Hadipati Tejo Lelono. Tejo Lelono. Inggih, ngantos kula menika minggah wonten ing pertapan Toyo Arum nganti peranganipun kemilan, unjukan, ugi uga rampen kala wau. Tenanipun kula badhe nglamar yoga panjenengan. Jalaran kabar ingkang kula tampi menawi Bapa Si Pramuju menika nggadahi yoga kang sesilih Sri Yasih. Menika kabar kaya wara. Lho. Kaya wara pripun? Wong kula niku mboten duwe anak. Lho, Lho, kabar niku pun kawentar. Mboten namung kabar saking tiang-tiang menika. Teng internet niku lho, mun kondang. Teng Facebook, teng Toktik niku mun enten. Ingkang nami Sri Asih. Sri Asih kok panjenengan. putra panjenengan. Sanes. Lho, Lah putranipun sinten? Sri Asih niku anake bojo kula. Kula wong lanang kok apa ya iso wong lanang Sampeyan ki yo lucu, lanang kok mana kudu patroli. Nggih, Hare. Nggih. Ngaten nggih, Ki Sama. Nggih. Nggih. Pancen Sri Asih niku aduh. Matur nuwun yen panjenengan badhe nglamar dhateng anak kula Sri Asih. Namung kemawon gandeng Sri Asih niku sampun dipun damel sayembara kalih anak kula Wasyaki. Mila nggih cobi kula aturi ngrantos sawetawis. Wasyaki Nggih, Pak. iya. Ayo wajibe sing aweh pawangsulan iki. Nggih. Napa sampun dipun keparang? Ya. Nggih. Wasyaki. Wasyaki. Yo. Hadipati kekalihipun. Nggih. Panjenengan badhe ngelamar adik kula Sri Asih. Niki lho, adik kula. Ayo. Jadi ngaten panjenengan menika sampun ngertos. Saderengipun minggah wonten ing Padepokan Toyo Arum. Ning Langkung prapatan tulisane sayembara tanding. niku kula ingkang damel. Tuh. Sinten kemawon ingkang saged ngalahaken Wasyaki? Pututanipun adik kula Sri Asih. Sapa wae? Nggih, Dadi adimu Sri Asih iki kok gawe sayembara. leres. Apa sekiranya papan anggone adon-adon tanding kowe sak Mas? Sampun kula Ning tepak. endi? Ning ndi Wonten papane? ing Blabar Waja. Wes tak ndeni. Ngene ya, kowe ndang entuk jodoh. Ning aku mangko pengen ngerti bocah lanang sing ganggu kowe. Tak cepakne kursi. Nek mau cetora. Mergo gawane jajan. Mesti wong apik. Kepengin ngayunake kowe, lho. Mengko yen ana bocah lanang tak diding kowe mantuk, tak keplok ndas ya. Iki bocah. Bapak. Niki rak punten, Pak. Sing godho bocah lanang iki. Tenang. Wasyaki. Nggih. Bocah kok seroga-seroga. Lah niki rak pun cetha. Dua ati siji kemawon digodho ning tengahing dalan. Cetha ngaten niku. Engesane wong lanang sok nggodho wong wedok ning tengahing dalan. Apa piye kowe? Ora usah ngapunten. Cetha adikku wis kandha. Sing Kepala aku ya kuyung. Lu aku ini Solo. Lu kepala pencengisan. Wasyaki. Oh, karo kowe kok. Kaya ngono kok. Jare digodho petengis-petengis. Pripatmu yo lirak-lirik kaya ngono. Wis ki tamune Bapak. Wajibe aku sing bagi. Minggu mangke nek piyambake kandha nggih. Kula ingkang godho. Kepuk. Ya. Ngono, monggo kula aturi. Matur nuwun, Bapak. Nuwun sewu. Nembe pisan menika kula ngertos dhateng panjenengan. Estunipun panjenengan menika sinten asmanipun singking saking Parang nila kami sawetawis. Cekanipun kula menika pengayuman saking Tanjunganom, kula Prabu Anem Sindunegara. Sinuwun Prabu Sindunegara. Nggih. Nalendra ing Tanjunganom. Leres. Coba kaya ngene iki. Iki pengayuman ana ing Tanjunganom. Napa kula niki ngertos? Kepal menika pengayuman Tanjunganom. Pengayuman godho niku
Ayo jeneng wong seneng iki ora kurang Seneng apa? Lajeng kersa rawuh wonten ing padepokan Toyarum. Wonten wigatos menapa? Barang nyuwun pirsa, Bos. Menapa leres panjenengan menika tiyang sepuhipun Sri Asih? Terus kula Kyai Pramudya. Kula tiyang sepuhipun Sri Asih. Bapak, sekaos kewalon nggih, Bapak. Jalaran kawon tenan. Sertanipun sampunipun kula pinanggih kaliyan Sri Asih wonten sak tengahipun Bapak. Raos ing manah kula nggadahi raos tresna. Menawi dipun keparengaken kula nglamar. Kula nglamar kaliyan yoga panjenenganipun Sri Asih. Menawi saking kapribadi kula rumaos nemen saking malah dening panjenengan ngersakaken malah kula Sri Asih. Emanipun Sri Asih menika sampun dipun damel sayembara kaliyan anak kula Wasyaki. Oh, menika kakangipun Sri Asih. Nggih. Ana sayembara apa, Kang? Sayembara tanding Wasyaki. Mbok rasa dadak nganggo tanding. Kedepun kados ngaten. Nek mengko tanding nganti mengko salah siji ana sing cilaka rak yo malah ora karu-karuan. Niku mun dados niat kula, untung lan rugipun. Sinten ingkang gadhah bojo adik kula niki kedah pawon ingkang saged ngayomi lan ngayomi. Yen panjenengan mboten sagah mboten napa-napa. Nggih, kula sakahi. Sagah Rebeti sayembara. jadi ngaten panjenengan rantos wonten ing Glabar Mojo Kendeng Kawon. Ngaten nyuwun pamit Bodo. Nyuwun pamit Sri Asih. Mesine ra ono sing ketok ketutupan kabeh. Ejak kene jadi to. Iku panjung mesine ketutupan komplit. Saiki wis kalah, ora negosiasi ora patah. Panjenengan ngertos piyambak adon-adon tanding kali Bupati kula wau. Dadi kepeksa dina iki ora bisa dicabaran. Mboten saged. Ayo ndak ladeni apa karo. Monggo. Sira Prabu Sudurga. Loh, Kang. Iya le Wasyaki. Menang apa kalah? Kalah kula. Sinuwun. Redeng ingkang saged mupu sayembaranipun Wasyaki niku panjenengan. Wedal sak menika adik kula Sri Asih kula pasrahaken dumateng menika. Lahir batin. Inggih kula sing batos. Bapak, Pripun? sampun tumpampak ingin saged muku sayembara kula. Kula ugi kados ngaten masrahaken tangan kula kalih dhateng panjenengan. Namun kemawon benjang umpami sampun boten remen kalih anak kula Sri Asih sampun ngantos dipun dakdiya prayogi dipun wangsulaken wonten Badhe kula ugemi pangandika panjenengan. Sri Asih, ora sah ndadak-ndak baleni sliramu go semira. Kowe saiki dadi kukupanku bakal tak boyong ana ing Praja Tanjung. Saiki kowe nyuwun apa demen ana seksine Kakang saha Bapak? Kula nggadahi panyuwun, kula pengen sangat dados garwa Prameswari semenika. Garwa Prameswari. Ya, ora ndak selaki. Sineksenen bopolan panjenengan, Kakang. Dene Sri Asih menika nyuwun dados garwa Prameswari. Kula gemilan kula turuti namung samenika Sri Asih badhe kula gantos nama. Piyambakipun kula gantos nama
Adane Rum. Dinten menapa ingkang prayogi Bapa sisan damel badhe kula boyong wonten ing Tanjungan. Kados ngaten nderekaken sepuntur. Sing ati-ati ya. Pamit nggih Bapak. Ya, monggo yen ana kalundangan pun Bapak bakal temukan Nuwun pamit. Sik Kakang bali Tanjungan. Kasiake. Rening saiki adimu Sri Asih wis oleh dudu. Saiki ya genti kowe. Kowe ndang golek bocah wadon sing bisa nyocoki atimu, mengko aku sing saguh nglamar. Saestu? Iya. Niki kula boyong wonten ngajeng panjenengan. Ono. Mas. Ya jeng Siti pundi? Sikados pundi Kang Mas? Nembe apa sing? Nembe iki mawon kantos rawuh panjenengan jalaran panjenengan menika sampun damel ngelaraken wonten ing Tanjungan. Menapa sampun pikantuk buron-buron kula? Pangestumu sawetara pun Kakang ninggalake Praja Tanjungan. Wis antuk buron-buron satengah ngalas. Saestu kawujudan menapa Kang Mas? Kawujudane Kitang Kencana. Saesake menapa mboten dipun asta lumebet wonten ing Taman Sari. Oh ngono, serantinen sawetara ya. Kula Kang Mas. Kitang Kencana mono mung sasmita ora kawujudan satu kewan. Yen kowe pengen pirsa, Kitang Kencana kawujudane wanita, ya iki seadane ngono. Adanem lares saking dusun dipun boyong wonten ing Praja Tanjungan badhe dipun dadosaken abdi menapa Ora mung ngadi ndak pundhut pinangka dadi garwaku. dados garwa panjenengan. Heeh. Menika lares saking dusun menapa mboten ketun wikingipun Kang. Ya kene aku ketun, kabeh bengos ndak penggalih. Malah ora mung kuwi, adane rum tak boyong ana ing Tanjungan Enem, sisan gawe ndak angkat pinangka dadi garwa prameswari. Dados garwa prameswari. Kanthi dasar menapa daningipun panjenengan boyong wonten ing Praja Tanjungan kok lajeng panjenengan dadosaken garwa prameswari Kang Mas. Dasare aku kepengin nukulake wiji ana ing Praja Tanjungan Enem, ana sing nerusake sejarah anggonku ngasta kawibawan. Jalaran jroning aku bebrayan taun sliramu. Sliramu ya eling. Wis pirang taun ora andarbeni putra. Menika leres. Besok sing nerusake sejarah jumeneng ana ing Tanjungan Enem sapa coba? Si kula ngemaosi bilih kula menika dereng saged mbobot. Menika mekaten adane kula menika sampun mbobot ji. Sliramu wis mbobot pirang sasi? Sampun gangsal candra Kang. Wis mbobot Wis 5 limang candra. sasi. Lho kok cepet tenan lho ya kok wis 5 sasi. Beda kelawan sliramu to. Enten napa? Sliramu wis pirang-pirang taun ndak upakara kepiye bae ora iso duweni putra. Lho lha nggih jeneng putra niku nangge mboten kenging dipun suwun, mboten kenging dipun moi to Kang Mas. Mbok menawi kemawon kula dereng dipun paringi ji. Mboten menapa-menapa kanthi dasar menika sampun bobot kula badhe lila. Lelo rer batin. Nggih. Tilam pagulingan wis mbok tata putune. Sampun. Ingsun bakal ngresakake sare. Monggo. Diangkat dadi garwa prameswari. Bakal tak singkirake saka Praja Tanjungan Bratane. Bapak kula suwan Bapak.
Janur gunung kowe eling karo wong tuwa nduk. Kula niki nggih eling panjenengan kok Bapak mboten nate supe. Lah nek kowe eling karo wong tuwa ya kene kowe ora tau sonjo ning Gua Mayit. Kathah pakaryan wonten ing Praja Tanjung Anom. Dados kula dereng saged tuwi dumateng panjenengan. Ngono. Lah saiki kok mandi kowe temko ning Gua Mayit ana wigati apa, Nduk? Angka sepisan kula nggih kepengin tuwi kalian panjenengan. Iya. Panjenengan nggih Bagas Waras. Bagas Waras ora nandang leloro. Nek temen derek remen raosipun manah. Heeh. Ingkang angka kalih Bapak. Piye? Kula badhe nyuwun tulung kalian panjenengan malih. Jaluk tulung perkara apa? Ngaten Bapak. Kula rumiyin niku nggih namung lare saking dusun. Iya. Saged kados ngaten ugi saking panjenengan. Dukune aku. Dukune mandi tenan kok nggih. Iya, iya. Sakmenika kula kepengin dados garwa Prameswari. Dadi garwa Prameswari. Menika wonten ingkang ngalang-alangi Bapak. Njur sapa sing dadi pepalang? Ingkang nami Adaning Rum. Lare saking dusun ingkang sapunika dipun boyong kang Mas Prabu Cintunegara wonten ing Iya. Praja Tanjung. Heeh. Lajeng dipun dadosaken garwa Prameswari. Lho bocah saka desa sing lagi wae diboyong. Napa didadoske garwa Prameswari? Iya. Napa mboten lara teng ati Bapak? Lah mesti wae ra ana jalarane nganti bocah saka desa kuwi mau diangkat dadi garwa Prameswari. Wonten Bapak nggih niku sing kula kalah Bapak jalarane. Lah kok kalah kuwi? Adane krom sampun meteng kula dereng meteng. Lho kok malah kemujeng panjenengan Dadi menika. kuwi to sebabe. Nggih. Yen ngono cetha Prabu Cintunegara iku wis ngiwakake karo kowe. Mila kula kepengin adane krom sumingkir saking Praja Tanjung Anom. Kula ingkang dados garwa. Kumbini. Nggih kula Bapak. Merga kowe murid sing tak tresnani apa sing dadi penjalukmu bakal tak turu. Malah nggih matur nuwun Nah. caranipun kados pundi? Carane kudu nggunakake cara sing alus, cara njupuk iwak aja nganti butek banyune. Ajeng. Mengko carane punang jabang bayi keng ana guwa garbane Adaning Rum bakal tak tenung. Tenung mati nggih Bapak. Ora, Lah lajeng kanggo mawe kaning mengkone Sinun Prabu Cintunegara duka yasin iki. Punang jabang bayi bakal tak gawe cacat. Mengko lamun ana laire punang jabang bayi kok kahanane cacat ala tanpa rupa, urung tanurunga Sinun Prabu Cintunegara bakal duka yasin iki. Dinakwa Adaning Rum tumindak selingkuh. Urung tanurunga Adaning Rum bakal ditundung minggat. Kowe dadi garwa Prameswari. matur nuwun Bapak, matur nuwun. Kowe sarujuk. Malah sarujuk sangat cocok. Yen panjen kaya ngono sumingkir sawetara tak undang ingon-ingon. Ah. Nganti dina iki aku ndang karo kowe jalaran. Iki wancine aku menehi pangan. Anjur ngendi kiyaine? Ing sak durunge kowe tak wenehi mangan kowe bakal tak kongkon luwih. Kongkon apa kiyaine? Kowe iki ana apa? Aku wis ngomong liling. Bapak. Lho kula niki dangu mboten sowan enten nesa panjenengan. Iya. Lho barang kula mriki panjenengan kok pun bento nggih. Hus, marani wong tuwa kok bento. Lah pripun panjenengan menika mboten bento? Omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe. Niku jenenge napa nek ora bento, Bapak? Mergo kowe ora ngerti sak tenane aku iki caturan ya ana sing tak jak caturan. Lah wong kula teng mriki ngaten lho. Pengen ngerti? Nggih, enten apa? Wis, merem tak buka mata batinmu. Wis. Kak. Niku ta Bapak?
Oleh ana bocah wadon sing jenenge Adaning Rum. Yen wis ketemu. Titikane lagi wae enggak. Ora kanthi kuwi mengko manji ning gua garbate Adaning Rum. Konang jabang bayi rusak. Tak rusak.